Allahu Akbar. Wonten ing negari Purwacarita lan Purwakarta. Pendak setahun sepisan dipun wontenaken perang adat. Perang sakit kesapih mawi bebesanan. Temanten putri tresna tugu dumateng temanten kakung. Ing manipun temanten kakung babar pisan boten gadhahi rasa tresna. Awit temanten kakung gadhahi rasa tresna kaliyan tiyang kaliyan pradesan. Ingkang nami Sorapati. Wes.